Sampai jumpa.
Sahabat awis katur Bapak Ibu soho perlenggah ingkang sampun pinar lenggah di sabtoto sudah ada yang budi kepareng pinar lenggah wontering papan ingkang sampun samato ingkang sampun katoto kanti pratitis dengan poro kadang paran poro begini pun poro kadang PGRI cabang Jatisrono ingkang sampun katoto kanti pratitis wontering injang meniko. Mugi wonten panilah wonten ngarsa panjenengan sami kula pun pambiworo kepareng hamiwiti lumadining gati gatining sedya sedyanipun PGRI cabang Jatisrono ingkang katemben ngawontenaken pengetan Hari Guru Nasional saha hari ulang tahun ingkang kaping 78 PGRI cabang Jatisrono. Pepayung puji rahayu sesanti mering kanugrahaning Gusti sinandring ingkang katembeni nyawiji Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinembuh setia kayu hal memayu kayanan yang kayun yang dahat kayung yun dinik popoyan yang kau taman kandri sumeleng raos soho meneping kalbu sumoga kepareng panjenengan kula dherekaken angluhuraken asmaning Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun kepareng narbuka songsonging nugraha katitik wonten enjang menika panjenengan saha kula saged pepanggihan wonten ing papan ingkang sampun samapta wonten ing titilaksana pengetan Hari Guru Nasional saha hari ulang tahun ingkang kaping 78 PGRI Kecamatan Jatisrono. Panjenengan saha kula sakit kempal manunggal nyawijing pangesti jemurung karso sedyanipun PGRI cabang Jatisrono wonten ing enjang menika kanthi sasana suka renang dhewe para lenggah para tamu ingkang maha beber budi darma kula pun pambiyawara kepareng ngaturaken urut reroncening ditilaksana ingkang sampun rinansang rinakit rinumpaka ingkang semisan mangke pambuka kalajengaken palaporan ugi wonten madyaning sasana suka wonten enjang menika para kadang dwija dwija laras ugi dwija saking Jatisrono kepareng ngaturaken beksa gambya
rawuh panjenengan ing mangke panjenenganipun Ibu Korwil datanya Bowo wonten ngarsa panjenengan sami kepareng aturaken atur pambagiya harjo yuwono kalajengaken ing mangke sabdo tomo saking panjenenganipun Bapak Camat Jatisarana. Lajengaken suka parisuka ing mangke wonten fragmen saking keluarga agung kelompok kerja kepala sekolah Kecamatan Jatisarana ugi nyengguyung wonten ngarsa panjenengan sami karawitan Dwija Laras PGRI cabang Jatisarana ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Ponco Handono sarjana pendidikan magister manajemen. Tondo Cina badaning pembagian ing mangke sak perangan peparing bebingah perangan-perangan kegiatan wonten ing Ambal Warso PGRI cabang Jatisarana ing mangke ugi kapungkasan kanthi waosan hamdalah para tamu sekselenggan kanthi mardu martawan ing penggalih sinambi hanyarantu Toto Rakiting titilasana wonten ing enjang menika nuwun.